Lewong, monggo. Oi. Joget karo jamping-jamping. Dadi urung. Jungkel ngene no. Roket sincing ke. Udah jamak. Aku tak etok-etoke dadi arek goleki sik jenenge Mas Fauzi. Sapa? Ndi to? Lah, goleki ayo. Aja etok-etoke nek iso ki dadi tenang. Engko nek kira-kira wis kelebon ngono gak ora iso ditokke. Apa jare? Husni Fauzi mau. Aja sembrono. Ayo. Lah kayak kok ora nyang mburi Mas Ableng. Men ben. Pokoknya ora metu kiwir-kiwir tak uyak terus. Ya, kiwir. Sing penting ora ngekek. Ora metu kawar. Wis kok kiwir-kiwir. Ayo melu dono. Ayo. Yo. Lah sapa sik endi? Sing mburi eneng mburi ya wong ora jelas kok. Ora ning mburi bak wong lanang aku kok. Kalah aku kok. Lah iya kok ya. Ayo saiki teruske. Sabda
Ayo Kecer saambekan tak meneh. durukane. Saambekan meneh santai wae kok nek kecer tak resikane wis to. Ya. Ya. Lah ndi ora ngenehi mau jaluk-jaluk tok. Rasa Wes, kemrungsung. hitungane mburi. Ayo, dintekke yo. Oh, Oyo. Ae, ya. Awas. Woi, lah. Lah. Woi. Iya. Iki nggawa pawang ora iki mau Mas. Woi Putri. Woi se Putri. ora. Eh? Wis Sapa jenengmu? Jenengku tuh ki ya. Oh. Kok cengengesan kowe, he? Kowe demit apa? Demit kurang ajar. Leboni ning jiwa ragane Putri. Bali.